Pokoknya masalah konsumsi mangsa borong nggih Bu nggih. Nggih Mas, santai mawon. Kale mengke hitung-hitungane wingking mawon nggih Bu nggih. Alah mbok nggih pun toh Mas, santai mawon. Mboten sah dipikir nemen-nemen. Tugasku apa Kidul? Nah, tugasnya jenengan nggih kula bebaske, Pak. Ning nggih niku ampun ngentak-ngentake suguhan. Ampun to niki. Kali setunggal melih. Ampun klekaran nek pas tahlilan niku lho. Jenengan sosok ngaten niku kok klekaran kukur-kukur weteng kali sikil. Kan mboten ilok. Selama 40 dina niki untung dina-dina kula diisi kalih sedulur-sedulur kampung Riwil. Sing gawe ati kula meh sengguyu mi. Sis. Sasis. Jenengku apa Siswanto apa piye? Sisi bahasa Inggris, Mbak. Artinya apa? Sis kuwi kepanjangannya sister, Lah iya, artinya apa? saudara perempuan atau saudari. Apa aku anake pakmu? Ora no. Nah, sampeyane anake sapa? Ya anake bapakku lah. Berarti sing lairke bapakmu, dudu ibumu. Ya ora lah. Darene anake bapakmu. Piye sih, Mbak? Tuk sing konsisten. Tumbas esis. Sapa? Saka Sunda. Sapa kuwi? Mosok ora ngerti to, Mbak? Ya ora lah. Esok saka Sunda terus modele kaya piye? Model sing biasa lho, Mbak. Lah iya saka Sunda iki sapa? Mangga. Kok iso? Bahasa Sundane silahkan nih mangga to, Mbak. Mangga kumaha damang? Mandra, kowe nang ndi? Sareane ku pi. Mbok kowe mulai dhisik. Enten apa to pi? Ya rembukanku bengi gek piye-piyene kuwi lho. Lah mbok papi mriki. Alah, anda tak rono iki ngopo? Ben rembukane dimirengke mami kok. Halo pi. Oh iya Ndra, piye? Nggih pun, kula tak wangsul. Nyo, Piro, Mbak? 3.000. Kasihmu. Sik ya, Mbak. Nyo, jujulmu. Lah, 2.000 tok. Lah duitmu lho 5.000. Nek kelonge 3.000 lak susuke ya 2.000 to. Njaluk pira? Sing njaluk sapa to, Bos? Aku iki mau ngenahke. Nyo, Sorry, Mbak, njaluk wae. lah apa? Lah, nek kantonganku dikei 2.000. Kuwi alergi, Mbak. Songong. 9, 10, 11. Ha. Ngene Ndra. Dadi engko masalah konsumsi iki tak pasrahke Bu RT. Nggih pi. Lah terus engko sing mimpin tahlil terus apa? Biasa no, Pak Win mawon. Oh, ya engko tak tembusane. Kula tembusane mawon pi. Oh, nang ngono ya wis. Didamel sederhana mawon nggih pi. Ya iya no, masa datang nganggo leh musik. Jalekan to. Ora maksudku ki ya kene gojeke lho kan ra tegang. Dadi engko kumpulanku iki kan iso fresh no lho. Op. Wah. Ngopo nek iki? Lah kok gawe di kardus enten acara napa to, Pak? Tahlilan.
Lho, tahlilane sinten? Piye to Pak Ki? Mengeti 40 dinane mamine Pandra. Lho, lah kayak kapan to, Pak? Mbok kowe iki nek duwe HP digunakake tinggal sing positif lho. Lah hubungane kali HP niku napa to, Pak? Iki buka grup. Lho, enten pengumuman to? Ah, Pengumumane napa? lah HP-mu mbok ngopo mbok dibuka? Nah, nggur jaluki informasi ngene kok medit men lho. Minggir wis tak kemeng ki aku. Lah Bu RT tek pundi? Jeneng pasar minggiro. Lho. Oh. Wong peliteram jaluki informasi kok ora dikekne. Wong ya ora kelong iki lho. Dul? Ngapa? Engko bengi acara to? Acara? Ora i. Lah jare engko bengi kowe duwe acara. Oh, engko bengi to. Kuwi lho. Mangeti 40-an dinane mamine Vandra. Lah apa kuwi jenenge udu acara to, Dul? Oh. Nek jenenge acara kuwi ya konser to, Kang. Ah, ya ora kudu, Dul. Sing jenenge kumpul-kumpul kuwi iso dinamakan acara. Kane mancing kae. Apa iso dikandaki acara nek ngono? Lho, nek kae kegiatan. Lemu belo ngomongmu ya. Ajak ruwetno kowe iki. Lah jenisku ki apa benang po? Iya, benang wol. Sekali bundet angel diculi. Wis 40 dina. Mamine Pandra ninggalake kampung rene. Jane wis mlaku kaya adate. Wis ora ana sing nyandungi lakune ning kasuwargan. Tegese kabeh wis padha ikhlas. Ning maknyut dina 40-ane iki kaya krasa meneh. Nek ning kampung Riwil wis ora ana mamine Pandra. Jebul tembung kelingan lamun kelangan kuwi bener nyatane. Andai aku bisa merayu Tuhan, ku minta agar Engkau dapat dipulangkan. Yang ku bisa hanya berkirim doa, tenang, bahagia, tetap senyum kau di sana. Dalam lamunan, dalam hayalan kita berjumpa. Kadang ku sapa, terkadang
Terkadang engkau balik menyapa, ternyata itu tak nyata. Dan nyatanya kau telah tiada. Le, Dra. Ngopo ning kene? Ngancani mami, Dik. Mantuk mak sik ya. Oke, gampil, Dik. Lo tak ten mriki riyen ngancani mami. Jenengane ajeng kundur mangkondur riyen, Dik. Gue tak kancani, Mas. Uyo gelem kancani sampeyan, Mas. Ya wis, tak anteni ning omah ya. Cah. Aku arep turu kene. Kowe ngancani aku turu kene apa wani? Wani, Mas. Aku yo wani, Mas. Andai aku bisa merayu Tuhan, ku minta agar engkau dapat dipulangkan. Yang ku bisa hanya berkirim doa. Tenang, bahagia, tetap senyum kau di sana. Dalam lamunan, dalam hayalan kita berjumpa. Kadang ku sapa, terkadang engkau balik menyapa. Ternyata itu tak nyata. Dan nyatanya